sering dodolan open BO ngono kuwi. Apa itu mencodot? Ini kan kol. Bocor loro lagi. Yo. Yo. Budaya Jawa. Masih bersama Kuyan Matang Masode. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Duh, dada-dada sing dada towek ora sing enam. Allahumma sholli ala Muhammad. Alhamdulillahirabbil alamin, Pak. Iki ning Tuban, masyarakat Tuban tumplek-blek ning kene. Jane maca apa to? Tulisan lho, iso maca apa ora? Iki lho tulisan iki lho, acarane apa ben genah. Iki awake dhewe kene iki Pak Yulianto kalian ibu sapa? Yo, ibu sapa? Budiah Astuti. Budiah Astuti. Budiah Astuti yang sangat cantik. Iya. Pada malam hari ini matur mbah nuwun ibu sama bapak sampun sudi mengundang saya bersama campur sari guyon maten. Muga-muga Pak Astuti, Pak Astuti piye? Pak Yulianto. Pak Yulianto kalian Bu Astuti diparingi rezeki ingkang barokah Allahumma. Amin. Sing hadir pada malam hari ini kita doakan muga-muga diparingi sehat Allahumma. Amin. Sing duwe kerjaan didongane rezekine barokah Allahumma. Amin. Sing duwe sapi tambah sapine. Amin. Sing duwe pitik tambah pitike. Amin. Sing duwe bojo tambah bojone. Ngawur ekor mas aku. Lah piye to? Tambah cintanya. Tambah cintane sakinah mawaddah warahmah. Iki acarane kitanan. Kitanan. Sing dikitane Pak Yulianto. Sapa? Bu Udia. Sing tak bacok ndasmu lho. Sekitan iki lho. Sing dikitane iki putrane Budia. Berarti bunder. Putrane. Lah yo putrane kan bunder to diputer. Wajike wis wajike. Awakmu kurang cetha, kurang jelas. Putrane pasti yo anaknya. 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 Anake sapa? Anake wong-wong. Ya nek Pak Yulianto lho tak bacok ndasmu. Pak Yulianto kok mana apa iso? Busus sapa iki jeneng? Budiah, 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 anake Budiah. Karo sapa? Pak Yulianto. Loro berarti. Heh, sitok sing disunane sitok kuwi jenenge jare anake Budiah karo Pak Yulianto. Pak Yulianto, Budiah duwe anak. Lah iya, berarti loro. Sitok. Karo mbok iki. Lah kok siji anake Budiah apa Pak Yulianto nak siji? Anake Budiah sing nyontek Pak Yulianto. Cok di asmu, kowe aja nganggare aku mumet lah. Kok disuntik kuwi apa? Dokter ta Pak Yulianto? Wis to, engko lara percaya njaluk videone carane nyuntik piye. Heh kok njaluk video. Yo ben carane kowe kok iki. Alamate ning gene kesambet. Kata becok tenan lho kowe. Ngono. Alamate desa ke opo? Oh, Kesambet Timur Perempuan. Heh, iso perempuan kuwi lho. Iki lho sing bener. Bare apa? Be, iya toh? Iya toh? Perempuan. Iya, bener. Parem. Krungu apa ora? Oh, Kecamatan Puan. Tekono situ ana perempatan Puan. Oh, perempatan Puan. Tuban. Tuban. Iki acarane luar biasa Pak Yulianto mau ngomong le mari ngene. Ngomong piye? Tenan iki. Iki maringi apa dibangun sing luwih gedhe neh. Alhamdulillah. Iki kafe iki lho, ora percaya gawe kafe ra duwe jeneng ya kayak Pak Yulianto tok iki. Tapi jangan sampai memikirkan nama, Pak. Nanti jenenge kafe iki sing jenenge Percil ning kene. Sing jenengno Percil aku. Rupa kaya tutuk luku ngono kaya jenengno kafene Pak Yulianto. Wajahmu kaya Teletubbies ngono kacane tutuk luku karo. Gak popo kene nek kotakane iso disetel video. Kok rumangsaku iki engko dijenengne rame-rame. Didongakne sapa ngerti besok Pak Yulianto wis ngomong, "Mas Percil, lak masyarakatku tak tanggapne campur sari ini sampean seneng." Nah. Iki apa nanggap campur sari ngene iki ning kene seminggu sepisan. Alhamdulillahirabbil alamin. Setuju sedaya. Matur nuwun Pak, awakmu wis dipanjeri ya, Pak. Banjeri apa nanggap delok YouTube.
Ora popo, tiwas tak enteni lho. Ora popo, sementing sedekah ngene iki lak nyenengne kabeh. Para Pak Julianto iki nyenengne masyarakat kabeh. Aku mulai kokono rene mau peyuh jenenge bakul iki teng telecek. Telecek. Sosis, wah sosis sing kene gedhi-gedhi ta ngene. Sosis sapa? Pak Julianto. Maksudnya panganan iki lho. Panganane iku lho, panganan sosis. Pangane bakul. Aku mlebu jebleng makan jalan ning jero. Makan. Weh. Kowe kuwi apa ora cangkemne wajur. Lah kok nyapa? Lah jalan mbok pangan kok. Maksude iki. Lah makan jare makan jalan-jalan kalau kamu makan kan cangkem kamu mo to. Maksude iki peresmanan. Peresmanan? Heeh, peresmanan. Lah peresmanan. Mlaku tumluk-tumluk kowe mangan apa kowe meneh kono? Aku mau mangan sate. Terus heh. Ora bathok ora nek satene kok. Loh, aku mangan saiki. Ono mau. Endi? Ono, aku tuku kok kono terus tak gawe rono. Kowe iki panganane kono jabe. Iki engko aku mulih ape digawani. Digawani apa? Digawani gurame asam manis. Asam manis dicampur jabe. Jabe campur soto, campur dawet, campur rawon. Mari ngene le tenan tak omongi. Ngula mulih cegaten aku ning prapatan. Lapo ning prapatan? Mili sitok-sitok didadekne siji masalah panganan. Mbok kira awakmu awak dhewe kaya bebek ngono kuwi. Tapi ning kene iki lak sing penting awake dhewe menghibur karo warga masyarakat. Kitanan sunatan. Ayo sunatan. Sing disunatne Mas Brandon sapa? Kowe gak iso maca kowe. Barodon. Masa Barodon? Barodon. Angel men to jenenge. Salah. Sae. Osadon. Waduh. Awas yo Pak karo bajaku. Ayo ngono. Brandon. Tulik Brandon biatokmu. Brandon. Brandon kowe. Brandon Dewa Al Kaisar. Brandon itu kalau tulisannya Brandon tapi bacanya Brandon. Ora kulino mangan sop iga kowe. Ora kulino mangan sing enak-enak. Mak, kuwi bahasa Inggris. Aku ning kene panganane iwak pe kuwi, biasane lenus. Aku mau isuk mau mangan ning gene boom. Mangan nus. Uwireng-ireng lah kok lambene uwireng lambeku sak anu sak cangkem. Lah terus masakan khas mriki ya ngono kuwi. Nus bumbu ireng. Dadi sak tintane ngono kuwi dimasak. Enak ya dipangan. Ya engko mari ngene njaluk gene Pak Julianto sapa ngerti mulih digawani lek. Digawani sanu tambahan mangsamu. Iki Bu Yuli karo Pak Yuli. Iki mari ngene kon munggah nyanyi. Siap. Engko tapi sekitar jam 3. Hei, jam 3 munggah iki panggungnya wis dibongkar. Lho, lek iki campur sarine ditambahi karo Pak Julianto. Iki engko campur sari iki bar jam nuwun sewu. Jenengan bar jam 12 kiat. Wah, jam 1 jenengan kiat. Jam 2 kiat. Jam 3 kiat. Kula mboten kiat. Lek sampe kancane ora memer engko rumahku kabeh kiat. Lah ngono kok tawa. Lah iya, heeh. Lah iya salahmu dhewe. Didongane apa ki sing sunat? Didoakan semoga yang dikitankan di Brandon menjadi anak yang soleh berguna bagi kedua orang tua, nusa bangsa, negara dan agama khususnya keluarga. Amin. Semoga cekat sembuh juga menjadi anak yang pinter di sekolahan, iya, berprestasi, iya. Taruno ngungkuli bopo. Lah duwe cita-cita aja dur-dur le. Lho kok aja dur-dur, wajib lho, Mas. Tanggoku duwe cita-cita dur mari seneni karo polisi. Lah kok menek tower masalahe. Keduren. Ya, cita-cita sing standar bae. Nah ning kene paling ora menek tower, Mas. Apa le? Cita-cita dur menek legen. Legen. Iya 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 iya. Mulih ngono nggawa siwalan, nembang sing apik aja nganti ngising-ngisini om. Nadanya om. Omplong. Om. Niki sepuntene niki asline saking Rembang. Cak Slentem menika saking Rembang. Tangga. Kelahiran tahun 2012. Lho, Pak. Pak umurku lagi 12, Pak. Nah, aku berarti kancane Brandon, Pak. Ya, kowe kowe piro lali aku? Lali aku 2000. 2000, 2000. Nika 2000 nikah 2000 ndhasmu. Wis tuwa 2000. Ketok ben ketok enom. Iya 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 iya. Tahun 2000 nikah 2005 ya, Le. Nah, pake milenial, Pak. Iya, 5 tahun masuk rabi kowe. Ya iya, kok kelahir terus cakep pun. Ada minor minor minor. Nembang sing apik, Le, nembang sing apik. Masaku senengane kok kowe iki nembang apa pamer watuk kok nembang kakok-kakok ya namanya penyanyi vokalis itu paling tidak melegakan tenggorokan salah satunya dengan dehem ya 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 ya
ning tengah sawah enek kape gedhi ya ora yeah. Regane murah kali murah somben lak mule ka aku duwe kafe ngene iki lak mpone kowe tau bakulan ora aku yo bakulan ngene iki bakulan apa lak kowe cara apa aku bakulan ngene iki yo bakulan paling enak yo apa yo sing apik-apik sing modern saiki sing modern saiki contone umpama anu wis jenenge ae digendhi jenenge umpama ning desa ngono kae ning warunge mbok kuwi kopi ireng tak genti diganti apa? Black coffee kopi ireng regane kopi ireng ning warung biasa regane 2500 nak digenti bahasa Inggris pelancong-pelancong dari luar negeri atan paham jadi regane nak wis bahasa Inggris kuwi mundak dadi 20.000 black coffee ya 2500 dadi 20.000 wayuh bathe murah penting bahasa Inggris umpama neh ana apa neh padeku yo tak takon dodol ning kafeku tofu circle fried surprise apa kowe tahu bulat digoreng dadakan iya jadi yang penting bahasa Inggris nah bahasa Inggris saya larang iya dan awakmu mau mudeng nah kowe sesuk kena jeneng anu Pak Yulianto digawe chicken smackdown apa kowe ayam geprek di chicken smackdown geprek deh ya teh banteng chicken smackdown iya smackdown nembang le sing apile aja nanti ngisi sini Pak Po iya nggih Pak Po iya Pak Di iya nembang sing apik. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ora apa-apa, ora apa-apa. Ora apa-apa. Ya ndonga sik ben slamet. Iya. Yen kowe. Kowe ta? Ya ya. Pi repe penak lho, Pak. Iya, iya. Seleoh. Ora sange aku ora masuk kok biasa ae. Selendang biru. Ngono lho. Ah. Oke cah cilik-cilik. Tapi pau enak lho. Enak dijengkolmu. Sing nyanyi Tobrut lho. Yen kowe njaluk lebih mending aku sing ngalih yen kowe sing mati rasa kowe lak nyanyi kaya ngono kuwi sak lagu telung dino kowe tak omongi. Lagu kok walon ning lho rasaku lho. Lah kok yo nek ngono awak lah awakmu kok komentar tok. Lah nek wong loro. Oke. Adike mergawe kok kangane. Ya Aku aku apa? Aku apa? Ya awakmu iki musike parisik. Awakmu sing ngendang. Oke. Dadi awak aku anu apa? Ngene iki lho. Apa? Ngene. Kenceng manis kowe. Lah kecok. Pak opo? Mas ngene iki lho. Kowe apa? Oh, tiker. Apa setruk? Truk. Ya tokmu. Apa iki ngene iki? Ayo nek setange iki lho. Oh, setang oh sepeda motor. Sepeda motor malah kaya copet. Lha apa? Eh apa? Melodi. Oh, melodi. Ya oke. Oke. Aku sing ngendang. Caca ben mandek lah mesane mulai sore mau. Ayo, enak ngendang. Ayo kopi-kopi ora enak Pak Yulianto. Ana tebu ora mburi. Ora enak. Ana tebu tebangno delok terus giling gawe es tebu. Ayo. Ayo. Aku kowe melodi, aku kendang. Nek kendang. Jengetit tak tok. Jengetit tak tok. Jengetit tak tok. Jengetit tak tok. Jengetit. Lha kok kendang kendang dang tok. Tak tok. Tak tok. Tak tok. Tak tok. Tak tok. Tak tok. Kuwi apa retek-retek kuwi lho. Kendang dangdut. Lan awakmu iso kendang tenan. Kendang sembarang iso, jaipong iso. Jaipong ae. Banyak ya. Tok tik dulu tak duti tuk tak tok dedet tak dedet tak tung tok tak tung tung tok tak dedet tak detok dulu tak tuk tak tok tak tung tung tok. Ya ndak kowe kok ana masalah ya. Iki cangkeme kancane rusak kok rupane. Ayo. Ayo. 1 2 1 2 3 pol. Pol di asmu kok rupane. Kowe iki melodine lho piye jajal pengen roh aku. Tarare. Oh iya. Tarare. Tak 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 tak
nyanyi ya ini sopo enak lo kedanganmu lo mas ya enak tapi gue ini pindah aja adek terus gue nyanyi ngono ya ya baik angkatannya bima harap melebu lagi tang tuk tuk tang tuk tuk tang tak deng deng tak tang tak deng deng tak tang ya ta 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 jasadnya meledas. Apa aku berarti ra kuat? Ya cangkemku ra kuat to. Ngono kok ngejak. Lah apa? Lah kowe kene lho cacahe lho karo karo ngendang. Ayo. Berarti ya engko dikeki rep-repan ben enak. Kita party, Bro. Oke. Oke. Kayak sekop. Ayo. Kayak sekop. Oh iya. Oke, asik asik. Sekop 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 sekop. Urung. Ya bukan kuwi to. Jalep bukan kuwi to. Ya oke. Ya. Ayo. Selendang sekop, biru sekop urang jalane njaluk sekop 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 kok berep menawa dhewe ngerep ngerep bro ngono lagi oh kowe muni ngerep bro aku pokoke aku ngerep party bro aku sekop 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 iya iya sekop iya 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 mudeng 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 bismillahirrahmanirrahim bismillahirrahmanirrahim astagfirullah selendang biru Sele, sele. Ini adanya Sinta dan biru
iki lho sing iki lho sing iso iki lho. Wong loro geger. Dadane. I dadane buta. Lagune selendang biru sekop-sekop. Oke. Dadane, dadane. Nyanyi sing apa? Bisa apa rame? Telme, pentel melon. Iya. Nyantai. Oke, siap. Oke, nembang sing apa? Sumpah menilai sampai nembang kleru aku sedang Pak Yulianto. Iya bos. Sesuk ora ditanggap neh malah. Iya bos. Aja koyok Mas Percil. Mas Percil yang ngono kuwi lho masalah terus. Nadane iku lho aku yo gak sopan. Iya, aku nembang saiki ya. Lah kok aku iso selendang sekop-sekop aku yo ngono kluwer. Ojo ngono lah nadane. Kan sajane sele biru ngono to. Iya. Lah sele sekop-sekop aku kan bingung. Gak bener. Lah iya. Umpamane seneng ngono ngono kuwi. Wong loro kon ku ganggu ae raimu wis kaya dumbek. Eh, lek timbang kowe. Eh, apa? Dumbek iki gak sing panganan bae kuwenceng basan dibuka mak leler gitu. Iya, iya kuwi. Timbang raimu. Apa? Kaya suwalan. Siwalan iso suwalan. Siwalan. Siwalan. Siwalan barang dioncek sing enom dipecah mbok-mbok banyune klocor, klocor. Iku iyalah lah sing nyokot ki sing nyokot kene untune jajal arane untune ora kolu jalane malah merutut atos lah iki nek aku iki siwalan enom namamu kan siwalan tuwek keling keling lho tapi kan dimut lho apa iki kok dimut atos ya siwalane iku makane tembak sing ngene coba dengan kesedihan kamu ya harus sedih ya oke ah lagunya tetap iya tetap ini aja selendang biru semonune pundakku selendang biru. Oh, pinter berarti karakter apa saja iso ya? Bisa. Mone sing paling halus sih sapa? Suarane sapa sing paling halus? Jeneng kamu sapa? Banyuwangi. Aku ngefans sama Saiba, Bos. Oh, Saiba. Iya, iya, iya. Coba. Iya, senenganku. Saiba lah nyanyi biasa. Eh, kok kancane kok nyanyi ora kecepit lawang. Noto gorokan, Bos. Suaraku kan gede, rada ngebas ya, Pak. Tapi Saiba kan punya karakter sendiri serak-serak bas. Oh iya iya iya. Mendesah ciri khasnya. Sa. Kak, kuwi jane apa nyanyi apa setruk kuwi kok rumahku. Nyocokno, Bos. Oh, sabar sik ta, Bos. Masak ala rek. Selendang biru Saiba. Saiba. Ratna. Ratna ceria. Iya, ceria. Ayo coba. Ceria. 3 2 1. Selendang biru. Wes. Kuwi berarti sapa mau? Wes Saiba. Ratna. Anu, apa ku jenenge? Iwan Pales. Iya. Iwan Pales ya. Selendang biru. Selendang biru. Kebelet kowe ning toilet ae ora. Kowe iki jane iso apa ora? Keti pira. Iya sing. Dut rock dut. Oh iya keti pira. Eh penuh semangat. Emosi. Sopo? Feti. Keti pira. Keti matamu. Feti. Lah aku ngomong Feti lho mau. Feti. Keti kok yami. Ayo. Yuk. Alam nek berarti rock ya. Rock dut. Iya. Penuh dengan emosi dan semangat. Lho. Nyapa kok mikmu mbok kaya ngene iki? Karaktere rock ngene, Bos. Oh, iya. Selendang biru. Selendang biru.
antarane Sahibah, Ratna karo Fetty. Fetty Vera. Ayo. Sing Bu Praptika to? Kak, gak usah, gak usah. Bu Praptika. Apa sebab aku lo kepengin versine Bu Praptika lho kok. Kak, Bu Praptika kena dikai. Yuk, 3 2. Ayo, 3 2 1. Nyanyi sing kepengin. Cek. Sahibah ya. Sahibah dulu. Aku lo iso. Wes sing anu wes aku sing nyanyi. Ini. Aku lo tenan lo iso aku. Maksudmu apa aku mbok kongkon Peti Pela? Sahibah. Yo kene iki senengane. Nanti Kang. Masalahe kowe ora tau sinau. Sinau apa cangkemku wes bener cangkemmu apa iso? Iso. Apa iso? Iso. Senengane garap kancane yo ngene iki lho. Ya, ayo. Sampai, ayo. Sahibah. Ya, wes langsung musike. Ayo dewe. Bareng dibok cepat kuwi mau terus enek sing celuluk. Apa? Geliga, geliga, geliga. Geligae balsam. Geliga, geliga. Oh. Selen. Sapa iki sapa sih? Saibu Jamil. Ayo, ayo. Rodok melambe, ayo. Cangkemmu sing kaya. Ayo, sabar. Saibah. Kudune iso awakmu iso garap kono, Pak. Selendang biru. Iki ngempet kudu ngising. Dadi kabeh iki nyanyine ngono. Wong cendrene beda-beda. Gak sportif. Lah ngene lho, aku lek jane lek sportif wis sportif. Ngene lho karepku ngene lho. Awakmu tak gawe koyo ngene iki, mbole nek koncane sitok kuwi ben iso duet. Ana koncane? Ana koncane. Emang iso ngimbangi aku. Iso ngimbangi awakmu iso. Sepote iso, sepote, sepote ana. 1 2 1 2 3 4. Langsung kita idoni coy. Awakmu kok kaya ngono kuwi to? Ayo langsung kita tepuk tangan itu. Tepuk tangan. Sapa sing arep mbok idoni? Enggak, Dik. Ora ngerti maining daerah sapa iki? Ya daerahmu. Aku ning ngene tuan rumah lho. Iya. Iya. Ya, Mbak. Aja macem-macem karo wong Tuban. Nganmu kok ngene tengengen ya. Kok mlakumu kok ngene? Ya ngene iki ciri khas wong ayu ya ngene iki to, Mas. Menika paring asma sinten mbok bilih? Di tepangan Mbak Yu. Nggih Mas, dipun tepangaken warga masyarakat Kesamben Plumpang. Nami kula Nyiliti. Nggih. Kok Nyiliti? Nyiliti sinten? Nyiliti Pak Yulianto. Nyiliti. Mantek kepanjangane Nyiliti. Pi dalem saking pundi? Kula saking celak mriki mawon. Celake pundi? Gandul. Gandul. Gandul apa to, Kang? Gandul apa? Gandul iki tempat jual beli, Mas. Apa? Aku kan yo ngene iki masuk sinden kan sering dodolan open BO ngono kuwi. Kirim panganan iki. Oh, DO. Duduk BO. Ning gandul iki aku dhisik dodolan. Dodol apa, Mbak Yu? Dodolan kroto to, Mas. Kroto iki apa ta? Kroto ya pakan manuk. Manuke sapa? Manuke Pak Yulianto. Masak geting aku ndak boye iya dhisik kan yo anu wis karo aku lah suwe to Mas kadur ngento budia iki dhisik karo aku to Pak Yulianto jeleput Mas dhisik dua anak siji ora nek ndase ya kan neker Mbah ene ono ndas neker luar biasa Mas biasa lo Mas aku lho maksudnya iki penonton malam hari ini tuh
gimana? Wah, luar biasa, sangat banyak sekali. Loh, menungso, menungso kabeh kok. Menungso kok iso banyak lho, tak menungso ndasmu. Maksudnya iki banyak lho, Mas. Iki menungso. Aja ngajar iki menungso lho ya. Lah sampe banyak ora nelek ning dindi. Awakmu disosori kok. Nyosor raimu gelem. Maksudnya iki penontonku berjubel-jubel, Mas. Apa kok kira bola? Bola apa piye jubel-jubel. Lu sampe ngentut ora muntah kabeh. Maksudnya iki penonton iki bertumpuk-tumpuk. Hei, meteng kabeh tumpuk-tumpuk kok rumah aku ngawur. Omongi piye to ya iki? Yo iki lho akeh ngono lho. Maksudnya iki penonton iki lha yo akeh iki banyak. Hei. Banyak ingat, bener. Banyak ingat, bener kono. Banyak ingat. Kira percaya. Mas, ini loh mas. Iya. Iya. Penonton ki membludak. Membludak, iya. Iki Pak Yulianto bengikin duwe gawe. Teko pakah macet total. Masya Allah. Luar biasa. Tepuk tangan untuk warga masyarakat Plumpang. Karena macet acara iki ya mbak. Saya ngomong sopo. Loh. Lah macet terganti ban lho mau macet dulu. Wah, kurang masaku. Mbak Yu, pripun Mas? Duki jam pinten? Nggih, kula nggih anu lalah Mas, aku kebengen lho Mas. Lah piye lah penonton saking akeh mobilku ra iso metu. Mlebu. Mlebu. Lah iya metu ke dalan iki lho Mas. Oh, alah kesupil ngono. Lah numpak apa to? Numpak apa? Numpak becak. Maksudnya mobil. Becak iso mobil. Jare mobil kok telon kono Mas. Mobil apa? Mobil ambulan. Aku nunut puskesmas, Mama. Adik, pripun, Mas? Kata-kata apa untuk Pak Yulianto? Pak Yulianto, semoga semakin sukses. Amin. Dengan berdirinya kafe yang baru ini. Weruh ora, wis tak pikir iki mau jenenge. Wis, Mas. Kuwi pancen Pak Yulianto iki wis ket dhisik nanggap sampean ku pengin dijenakne apa to sing pantes jenenge kafe ini, Mas? Lah iki kan enek Ude Ratu Bilqis. Enek Ude Dewa Al Kaisar. Iya Mas. Neng iki kafe iki dino iki tak jenenge Raja Kafe. Raja Kafe. Tok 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 tok. Yen kafe iki mbok jenakne Raja Kafe. Kowe bakal tak jenakne Raja Singa. Kowe iso Raja Singa iki penyakit. Ganas kuwi Mas, li tipis kuwi penyakit. Ora medeni lho Mas. Raja Kafe dadi sak raja-rajane kafe, kafe sing paling gede. Paling gede. Murah, aman, enak dan nyaman. Wah, tenan pembeline banyak sekali pasti Mas. Wong-wong duduk banyak, wong-wong. Ya, mesti akeh Mas ya. Nembang apa-apa, Dek? Ya, kene iki ya masyarakat Plumpang kene seneng kebudayaan Jawi, seni tradisional. Tradisional. Berarti apa mau nembang tradisional itu? Nang tradisional toh Mas. Tayo iso berarti. Lho piye toh? Lah wantika. Terus apa nih? Wantika. Terus apa nih? Wantika. Wantika terus. Masuk tak paling yo kuwi lho. Liyane opo? Tayo wantika. Latlen Bupati. Bupati. Bupati Minajengga. Bu Prapti. Bu Prapti. Prapti yo Jonegoro. Jonegoro. Heeh. Iya ya. Wiso berarti. Wiso ta Mas? Umpamane. Umpamane nembang-nembang apa ndek? Nembang sing kepenak. Iya, ning Raja Kafe. Iya, Mas. Apa, Mbak? Tembangi gubuk asmoro. Slendro menika. Slendro padhet manyura, Mas. Iya. Slendro, Mas. Ada baju atau baju ndak ada baju. Ya ampun. Iki bokong apa bantal? Mas. Jani mau ya iku saling berdesak-desakan lho Mas. Terus lah kok bokongku melumpuk Mas. Bokong kok kotak. Macae koyo ayu-ayu kon teko doan lho koyo pelas. Ngenyek to Mas. Ora apa-apa. Mas yo padha wedoke yo jelas ayu aku to Mas. Yo gak iso lah. Aku lah. Lah kene dandane ning sablon lho. Salon. Pinggire iki yo sablon. Sablon raimu rai reng kabeh. Ora digeset Mas kowe yo. Malah juguk lah kok jenggam dem lah kok yen yen iso we eh iso ya dajal lek saingan ya saingan aja kaya ngono endo yen iso we eh iso kasmoro iso mantikah lho iso tenang ae kene iso lho awakmu kaya tutukane wi lho iya kok. Yeah,
ke rumah saku yan rumah saku. Iyan liwat. Iyan liwat. Aku kelingan. Kupuk kae. Biyen tak muleret. Tayub ora. Tayub. Kuwi lagek gubuk asmara Sriwuning. Sriwuning. Sriwuning putraning biyong ngemban. Sriwuning putraning Abdi. Sriwuning Mustika Tuban. Mustika Tuban. Sriwuning Mustika Tuban. Lapo tresna lan sapoyo pati. Rene-rene bebarengan ayo ojo ijo jenjuk etan kae kae kowe iso ora to yo Sri Huning ta Mas kok Sri Huning mesti kok tuban labuh tresno lan sapoyo pati rene-rene bebarengan koyo dudu sirune ayo kanca iso jajuket lan Sri Huning putrane Abdi mangsa pat terus kenalikane muni blitar iki kok cepet dite to lagumu lagumu iso murat marit lur Mas apa ae mau lha kok Mas Sri Huning gethuk blitar yo rasa angel-angel Mas judul yo Sri Huning tuku gethuk ning blitar lho Mas lha iku mau kok Sri Huning putrane ngabri yo paling gak iku di mosok Sri Huning anake Pak Kuramil awakmu Abdi kok Abdi. Kowe iki aja ngisin-ngisinke kesenian Jawa Timur. Iya ta Mas. Wong kesenian Jawa Timur kuwi wong kesenian sing paling utama. Ya bener. Awake dhewe iki dadi warga masyarakat Jawa Timur. Hei hei. Hei hei. Kon jejeraku ayo. Nyapa iki Mas? Kok lanang-lanang wedok-wedok ayo. Heeh. Weh. Ki ngroh apa ora? Piye Mas? Kowe kono, kowe kok dhuwur dhewe. Ayo kene kene. Iki piye? Aku numpak kene. Numpak ning ndas. Lah iki lho lakonono iki lho masamu iki lho iki lho druk ya nek ning ngene iki. Ki kentrung gaya baru. Angel. Walah kentrung sing hampir punah. Punah iki koyo ngene iki caca iki ben ngerti lak kentrung apik tenan. Iya ya, Mas. Ewa. Timur. Hei. Hei hey, matamu. Hei hei bareng ajare. Iki lho paling iki lho ora kompak kowe iki. Apa marane aku kon tak tempeling lho ya kon. He? Syukur. Wong wis enak tempo lho. Rungokno ta sing enak. Hei hei. Ayo. Hei hei. Hei. Bos, cari kalem. Sing lapor kelas padha karo kancane lho. Hei hei. Oh iya ya. Lah ora ngomongi lho, Mas. Aku lagi belajar. Kalem. Ayo. Hei hei. Ya ampun. Ngajare iki goblok lho, Mas. Ya ampun, Budi Wijaya ya ngomongane. Kowe iki rasak ngono kok. Hehe, iki lho bareng lho. Iya, iya, iya. Eh, Mas, Mas. Eh, Mas. Hei, hei. Lah kok mundur-mundur? Lah kentrong yang ngene iki to. Lah aku kunduran nyemplung ngene bosok to Mas aku. Lah karepmu ta terus? Karepmu piye? Ayo. Nyapa? Mandura. Mandura piye ta? Maksud kowe mundura, aku ngarep. Oke. Kowe ndi? Ngarep to Mas. Iya, oke. Ayo. Seriu. Urung kok Mas.
kentrong gaya baru sih. Walah nggo kode ta. Yo des sik. Siap ya? Siap, siap. Kabeh kudu standby. Iya, iya, iya. Iya, iya. Ya. Kentrong gaya baru. Hey, hey. Aha. Yo ho. Kok malah senggak to iki? Piye ta? Ampun. Dudu kuwi. Lah piye? Kentrong bayar kerta tata tata. Dudu tuh. Hey, hey. Aha. Hei, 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 cinta piye apake, hei, hei, ha. Kentrung, Mas. Iya, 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 cacah ini masalahnya, aja guyon. Pare duduk janganan. Nyambut gaya duduk? Janganan. Dulanan. Janganan, ayo. Kentrung gaya baru. Hei, hei. Lah kok macet, toh? Ini dodong, telak tutung tak, dodong, telak tutung tak, lho. Mas Deta. Asik, asik. Sing penak, Mas. Iya, sik. Nek sampean ngendangi penak tak paringi, Mas. Lah, engko tak lewek. Lah koso Mas Hasan ku ditembok. Ngapa teko Hasan iki? Kan barang. Lah muni Tilmi engko meneh. Lho, sapa Tilmi? Ayo, pentil melon. Kentrong gaya baru. Yo. Dodong ketak dodong. Nyapa malah nremo. Aku dhisik silut lho, Mas. Iku tuh nremo. Dodong ketak dodong tak dengtong. Mas Deta. Dodong ketak ya. Angel, Mas. Lha iki ajare yo keseniane ae dhewe yo ngene iki kok. Ndase lho anyar. Ngene sing guyu wae lho sing nanggap arang-arang. Sesuk Pak Bupati tak kon nanggap. Sabar. Mas Lindra. Yo. Kondi ini siapa? Dia kadung dikelontok loh mbak. Aduh. Nyapa? Untuk nintek. Eh, weh sepuh kok. Weh sepuh. Weh panjang umur. Kentrong gaya baru. Sing buri siapa? Kono. Jaluk siapa? Sing banter ya, Mas. Prabu buri toh? Iya, iya. Buri, Mas. Kuasa ta, Prabu. Iya, iya. Sing banter ben ceblok. Iya, iya. Nggone sawah, Mas. Ayo, ayo. Hei, hei. Kita aku ketularan Brandon. Nyapa? Ndak aku meledas. Lah gua pepet ngono. Kene suara dus. Apa kuwi? Berarti apane sing meledas ya, Mas? Berarti kowe nganu-nganu gak iso, berarti ngono-ngono ki gak iso kowe tradisional ketoke. Sing musik. Musik ae mulai sing iso. Ya. Rada rene. Kuwi karo apa ya, musik. Musik. Hah? Apa itu mencodot? Ini ta? Iya. Masa kamu gak tahu? Apa sih? Ini kan kol. Kol. Ya, nembang.
Mbak. Ini salah ikul ya. Ya coba nembang siapa ya? Nadane, nadane Mas. Coba coba nadane, nadane. Lagunya apa? Sembarang, sembarang kemana? F apa? F. F ya. F. Lagu luar biasa, jangan sampai kamu banyal ya. Iya. Asli lagu ya. Serius Mas. Ini wilayah kamu sendiri loh. Oke, ya. Oke. Jangan sampai membuat malu aku. Oke. Kowe nyanyi ora, tak antem gelungan kowe ora nyanyi. Nyanyi. Ah, bukan nyanyi yo, Mbak, wis dikeki nada iki lho. Dosamu sakmene iki nek to. Pindo samudra India. Ayo, oh, Bu Prapti. Aja. Bu Prapti. Bindo samudra pasang. Eh kok gak poin atau pedotane? Jadi Bu Prapti. Bindo Cinta, cinta, cinta. Cinta. Iya, iya. Bindo samudra pasang kang tanpa wangenan. Tresnaku mring sliramu sayang. Kuwi bojoku. Eh, berarti lak nembangi sing penak nembang wong wong papat ya. Okay. Yeah, yeah. Wong papat nadane ya. Iya. Oke. Okay. Mari ngene Pak Yulianto. Pak Yulianto ibu, ibu ya. Aturan minggah sama adik Brandon. Brandon. Iya, yeah, Bos. Wong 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 kowe njaluk iki opo karo masak yen kuwi karo wong yen nadane F mayor F ya wong ayu yo nyanyi yo wong bagus bayu jatah isik koyo lho lintang lintang asmara opo ngene iya iya wong pindo ya iya wong ayu ake nyedak ning sandengku ya nyawang manis semu enggak dinyere Mas. Apa Mas? Ngomong apa toh? Gak jelas abah-abahmu. Kowe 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 kowe. Kini mbok latihan baris berbaris. Pasukan diambil alih orang. Diambil alih. Pasukan saya ambil alih. Lah wis kaken Mas ben dipek wong liya e Mas. Maksude awakmu. Perhatian semuanya. Siap go! Eh kok gak kowe nak toh? Siap. Enak dane siap. Grak ora. Siap bro. Siapa sing dawa? Siapa sing dawa? Siap. Grak. Siap. Grak ora. Siap. Grak. Ora ngono. Nadamu ora mlebu lho Mas. Ayo, ayo. Ya. Wes ya. Bocor lara lagi. Yo.
Buyah katuran naik panggung, monggo Bapak katuran naik panggung sareng-sareng kalian campur sari guyon maton. Sepotong lho, sepotong. Monggo Bapak Yulianto, kalian Ibu dia. Ayul. Ayul, Pak. Monggo sasampunipun acara halal bihalal katuran Bapak. Foto dulu. Foto. Bapak sama Ibu sama kita kru dari Guyon Maton kita foto. Masnya udah ya. Agak merapat, agak merapat. Mbak, agak merapat. Oke, hitungan 1 sampai 3000 ya, Mas ya. Dulu, mas. Pakaiannya, Kak. Sidik ae, Mas. Loh, loh, Mas. Ih. Mas Eko. Bebas man bu, relax man je. Sampun, ganti gaya lain pak. Sampun. Kalau bisa ya. Pak. Bapak, Pak Yuli, matur nuwun sampun bali kula sarincang. Menika sampun Ibu. Budiah. Kalau emang Budiah sama Bapak kan udah naik panggung. Iya mas. Kalau udah naik panggung Guyon Maton itu ada tiga persyaratan. Tiga persyaratan. Yang satu apa kakak? Yang satu adalah menyanyi. Oke. Okay. Kalau enggak bisa nyanyi nomor 2 syaratnya menyanyi. Iku nyanyi. Menjoget. Kok menjoget gitu? Apa Mas? Joget enggak usah pakai me. Ya. Yang nomor 1 nyanyi, nomor 2 joget. Kalau nyanyi sama joget enggak bisa apa, otomatis mas? Diarahkan ke nyawer ya, Pak. Siap, siap, siap. Kalau siap nanti ya, Pak. Kalau tidak bisa bilang pas, kalau siap bisa dilanjut ya, Pak. Pak Jano. Pamili 100. Bagian nembang napa, Bu? Tembangin apa, Bu Dia? Nyanyi. Apa ngobrol apa? Sakit buatan ye. Ah sakit sakit. Kalau kula aman bu, kalau kula. Bu lagune napa? Mangga bu. Ye kepingine Lintang Asmo. Lah bu. Yuli Sol. Pak Yulianto selapian seminggu harus selapian. Duet iki. Duet mesti. Yo Lintang Asmoro kalian Bapak nggih. Oh mboten. Oh siap siap. Ibu aja. Ibu-ibu aja yang nyanyi. Yuk, Lintang Asmara lur. Kita jadikan bareng-bareng masih bersama Guyon Maton bersama Raja Cafe. Raja Cafe tengah sawah ora popo. Oke. Okay. Budia yang nyanyi. Kita yang joget bersama Ude Ratu Bilqis dan Ude Dewa Al Kaisar. Siang pantoro. Barokah berkah amin, amin terus sapa amin, ngerti benjuk tau ngarep tetep ketemu kalian percilca sekalian Guyon Maton matur banu amin, bisa amin. Duduk kembali Bapak matur banuun wah jogete luar biasa Pak Yuli lanjut kalem kalem sing penting tok nggoni nuwun sewu nggih matur nuwun nggih nggih pripun Mas pripun Bu napa leres jenengan iku selingkuhane Bapak Yulianto. Sokor, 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 sokor. Sing ngindekane kan ngoten. Sing ngomong sapa? Sing ngomong awakmu dhewe wae. Wong aku guyon kok, Mas. Guyon, Bu, Butia guyon. Masa ya, Pak, Yulianto ya kaya ngene kaya masa ya ora sadar. Suwun-suwun Bapak, suwun Bapak. Mungkin wanita bertombak kok. Para rawuh, para pemirsa kang mulya. Makatan pembagian kita seserahkan campur sari Guyon Maton Cak Perjel JS ingat samun kalau terakan buki-buki sakit tonton cabi saya soho panglipur dematang panjiran setia apabila wotan kirangan lawangi pun angin kulo paring lelipur dematang panjiran setia kau lanjut aku geng samudro si panak sami sakitan pulau sontok sumitro dan pamit lengser saking ngarso panjiran setia tadi atur itinas sakim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.